Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ilmu yang barokah, rezeki yang barokah, dan panjang umur yang barokah. Para muhibin Kiai Haji Abdul Rahman Al-Kausar, dan juga muhibin Gus Fahim Rohimakumullah. Gus Kausar dan Gus Fahim, itu ibarat dua sisi mata uang, di mana ada pengajian Gus Kausar, maka hampir pasti di situ hadir juga Gus Fahim, termasuk ketika pengajian di Ngawi Jawa Timur yang berlangsung tadi malam. Namun Gus Fahim tidak banyak memberikan tausiah, hal ini karena Gus Fahim dengan kata banyolan beralasan, bahwa Gus Kausar akan kehabisan materi jika beliau kelamaan dalam memberikan pengajian. Lantas bagaimana, dan apa tausiah dari Gus Fahim Ruyani? Kita dengarkan dan saksikan saja tayangannya berikut ini. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Para kiai, para tamu-tamu ingkang hadir wonten mriki. Sedaya zuriyahipun alhamdulillah dalu menika kita saged pepanggihan rangkane paring doa donga donga bareng nyuwun berkah dateng ingkang dipun kholi dalu menika. Mugi-mugi pepanggihan menika dados pepanggihan ingkang manfaat, saged ndawaaken umure awake dhewe, rezekine awake dhewe. Lek ditungakne rezeki uamine banter. Lan mugi-mugi bapak-bapak menika dipun tambahi garwanipun. Sing amin malih mriki menika langsung mendo. Alhamdulillah. Masyaallah, nyuwun ngapunten dalem dalu nika wau sowan dhateng mriki kedalon. Amargi dukene acara menika. Estu niki umpami wau Mbah Yai mandap dukeni acara rapat menika kula kalih Gus Kausar pun positif pun saged sowan mriki nggih. Tapi mboten napa-napa lah, sing penting masih dalu panjenengan panggah nenggo. Sakjane kan jenengan sing nyantenggo ini kan niki dawuh-dawuhe Gus Kausar. Kula namung pengin sekedhik ngaturaken bahwa acara haul kados mengeten menika sedasipun wonten namung wonten kalih ingkang kedah dipun sampaiaken. Ingkang pertama masalah ingkang bangsul dateng ahlil kubur ingkang dipun kholi. Inggih menika pentingipun awake dhewe kirim donga. Yang tadziru da'watan talhaquhu min abin au ummin au waladin au sadikin nenggo donga-donga kiriman saking keluarga, saking bapak ibu. Men sak menika aja ndongakne bapak ibuke. Donya niku panggonane wonggonane hisab ora amal. Binjing panjenengan teng akhirat niku isine dihisab tok. Amal pun mboten saged. Mangkane mumpung saat ini kita sik teng donya, amaliah panjenengan jenengan toto. Luweh pinter malih lek panjenengan
duwe amal sing terus berkesinambungan. Idza mata ibnu adama ing kota amaluhu ila min salas. Wong mati menika amali langsung mungkotek, langsung mandek, kecuali tiga hal. Sodakotin jariyatin, panjenengan ngadaaken sodakoh jariyah. Lek pondok niki ngadaaken napa? Bangun, enek madrasah dibangun, panjenengan yo bantulah semen sak-sak, semen rongsak, ngoten niku wau. Lek sing duwe toko bangunan yo aja semen sak-sak, Pak. Nggih diguyu pitik njenengan niku. Nggih. Sing semen sak-sak, semen rongsak niku namung santri. Sing ditakzir karo pengurusé. Nggih. Lek sing duwe penghasilan kathah yo aja semen lah. Napa besi, napa-napa, kula bagian ngedak, Gus. Kula bagian ngecor. Nah, ini kusahi sodakotin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi, nomor kali ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat itu nggih angel Pak. Sing kagungan ya namung guru kiai, namung niku mawon kados awake dhewe ngeten iki diarani duwe ilmu sing manfaat ngoten ya meragukan banget. Mangkane sing mungkin jenengan lampahi lek jenengan gadah arto nggih sedekahin jariyah. Utawa sak ora-orane sing terakhir menika waladin solihin yatulah. Anak soleh sing gelem ndongaaken dhateng panjenengan. Mangkane lek duwe anak kuwi pinterno. Dingertekne kewajibane anak nang wong tua. Anak nang wong tua nu kedah bekti, kedah ngormati. Lek lamun bapak ibu wis gak ana gelem ndongaaken niku anak enggang sae. Lah niku mboten gampil saestu. Ibarate kados niku lho Pak, jenengan nandur pare, jenengan saged hasil sae, mesti pengen. Pripun amre parene niku saged subuh kedah semerap. Masih jenengan duwe bojo sing apike kaya apa, lek jenengan mboten ngopeni anake panjenengan, wis kadung lahir gak diopeni, gak dipinterne, ya padha ae. Sami kalih pari, sampean milih bibit sing apik. Tapi mek gur milih bibite tok apik, ora mbok sirami, ora mbok pupuk, ya padha ae. Urip malah ngeli. Nggih cobi, enek pari ge enek woe gabuk niku lak malah ngeli, sik kudu ngobong. Anak ya ngono kuwi, anak lek sampe ruwet niku luwih apik mati Pak. Lho nggih, gak tahu sampean ngrasakne duwe anak sing jembuk ya. Utawa sampean dhewe paling dadi anak ruwet niku nggih, mungkin bapakmu sambate luar biasa, ngerti ya dadine kaya awakmu mesti luwih apik ditekek biyen. Nggih, niku pentinge minterne anak. Nggih lah. Niku sing paling penting dari niki peringatan haul kados ngaten iki. Dadi sing pertama awake dhewe kudu ndongakne bapak ibuke awake dhewe. Sing kedua, kita harus selalu mengingat akan kematian. Pun kula cekapi niku mawon, mangke Gus Kausar sampai kula tambahi malih bingung golek materi mangke. Lho nggih, niki lek sampai kula telasaken ketelasan. Makane ben mboten napa ketelasan, kula cekapi niku mawon, kula nyuwun ngapunten saestu panjenengan nenggo dangu. Tapi insyaallah barang niku lek ditunggu Bu. Lek teko muarem ni hati saestu jenengan kok niki jomblo niku kok sampean golek bojo 5 tahun gak entuk, akhirnya entuk teh madek niku Pak nang ati. Tapi lek awakmu cara golek ora kangelan niku ya makane niki mugi-mugi niki jenengan napa sing jenengan tenggo niku mboten gelak nih.
Nggih, mugi-mugi niki Gus Kausar niki mangke cara dawuh saged maremaken jenengan. Pun kula kula cekapi ngeten mawon nyuwun ngapunten. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin, kami haturkan ucapan terima kasih sudah menonton. Semoga persembahan kami menjadi ilmu yang bermanfaat dan juga berbarokah. Dan semoga Gus Kausar maupun Gus Fahim senantiasa sehat dan panjang usia. Amin ya robbal alamin wa ya mujibas sailin. Sekali lagi kami sampaikan terima kasih. Dan bagi yang belum subscribe channel kami, silahkan subscribe. Bagi yang sudah subscribe kami ucapkan jazakumullah khairon kasiro. Akhir kata, ihdinas siratal mustaqim, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.